Salahu min siyamihi illal juni wal atas. Akeh banget wong poso ning poso ni wong bati nolak kalu ngelupi poso ni aja ning gelendengane yo niki wong bati nolak kalu ngelupi. Terus pulang jenengan ini poso, boten namung nahan minum, nahan lapar. Tapi pulang jenengan ini sing paling perlu dijaga, ditahan adalah tutup mulut. Pulang jenengan dua lesan ini, latihan lesan, jogo lesan, cuma terus prei leg gelendengan, prei mesu, prei sambatan, prei meneng soko dikit. Kula jenengan latihan monggo sehari-hari kita ini kinten-kinten kathah dikire napa kathah menengi kathah gelendengane napa orae. Tapi lho kula jenengan introspeksi niki menyambut bulan Ramadan awak dhewe niki monggo ditirakati lesan termasuk lesan sing dikangeni swarga. Kanjeng Rasul niku dawuh al jannatu mustaqun li abda. Swarga niku kangen karo wong papat. Salah setunggale niku disebutake hafidul lisan. Wong sing iso jaga lisan. Lisan. Terus lisan awak dhewe niki nek mboten dijaga saged dadi mawon. Lah swarga niku termasuk kangen demen banget karo wong sing jaga lisan. Bahkan lafal hadis niki boten mampu gandane swarga kanggo wong sing ora iso jaga lisan. Misale kula jenengan ketemu parangan terasa wedi. Mriyun kula enten sing jenenge bakul sate. Nggih, Pak. Jenengan ngrewati bakul sate ngoten niku lha mesti ana ambune, nggih, Pak. Nggih. Jenengan mambu sate ngoten niku mesti andhok napa mboten? Tergantung dos rektor peti yang tadi sini gitu kan yo. Rektor peti kok pas boten sehat, gemung lewat kok. Nah terus tiang sing orang iso jaga lisane mambune mawon. Mambune aku kenikmatan boten to. Jenengan nun sewu mambu abab sing ora singkatan kali mambu sate ngoten niku sedep pundi? Kadang awak dhewe niku mame tempe. Berhubung tanggane niki bakul sate. Dahan lau tempe niku nggih iso dadi rasa sate, mergo ambekane sate. Ambekan sate. Lah niki perumpamaan tiyang sing mboten saged njaga lisane, ambune mawon, ambune swarga sing padahal dipun ngendikaaken teng kitab. Sewu tahun jarak swarga niku ambune pun ketara pun ambu gandane swarga niku saged dicium radius 1000 tahun. Masyaallah. Nek kula jenengan kok teng donya niki ora iso jaga lisane, jangan harap bisa mencium aroma surga. Apalagi kok nopo kok melebu nggih bener. Ya alhamdulillah kula jenengan iki pun rampung pesta demokrasi pilihane pun rampung wingi lak do koyok-koyokan nggih bener. Mergo pilihane beda ana sing 01 ana sing 02 enten sing 03 iku lak koyok-koyokan. Pas namanya kali dungon di kusik 02 mok ini amin pendel mau mergo kelingan amin. Gimana? Enten sing
sing mongko 03 nyebut ganjaran iku lho kok mergo kelingan. Masyaallah. Lah terus ngatos kota apa malah teng media sosial iku koyo an menjelek-jelek padahal nggih telu-telune niku sae padha-padha islami nggih padahal. Lha kula jalan saya saat ini pilpres Lampung awak dhewe menyatu lagi. Kula jenengan kewajiban saking pangeran perintahe supados paseduluran saklawase. Alladzina yaquduna ahdallahi min ba'di misakihi wa yaqtaun. Ibu-ibu yang mendengar Allah mendengar Allah dengan kelompok keluasan ayat Quran sing semu Allah jangan malah kalau ngantuk orang pengantuk yang bukan bingung ibu isik terpengen tepat bila kok bulan jenengan ini sebelum memasuki bulan Ramadan ini ketah resik riin resik salahe nang Gusti Allah, resik salahe nang sak podo-podo menungso. Kita kata-katai istighfar. Kita kok iling sing Ramadan iki niku gadah tanggungan. Tanggungan puasa bulan suci Ramadan. Mumpung durung ketekan Ramadan dikotok disaur, karena niki puasa wajib. Ibu-ibu lah pasti buatan jangkep toh, gimana? Enten sing kalok pintuk dino, enten sing kalok nem dino. Nah ini tugasnya bapak nge utangnya bu, utangnya sing ini mesti dibayar urung, utang kosong ini tuh, gimana? Bukan itu ibu-ibu nge jawab kok lama-lama sampai utang 10 kosong yang dibayar. Bila ojo kok sampai sing lanang-lanang ini gimak kulon jenengan gak ada tanggungan poso ini hablum minallah ini poso wajib kecuali kok poso Senin Kemis poso Sya'ban poso Rejab ini kuku-kuku mesun sunnah tapi poso Ramadan ini kita lakukan dengan sempurna poso niku njogo lisan njogo pandangan aja sampai kok bapak-bapak awan-awan Ramadan poso niku sing ditingali HP pas nyanyian jangdut dijuane niku gawe rok cekak. Padahal niku bapak-bapak meren napa melek, Pak? Melek kaya. Apa meren melek, apa melek? Kalau jenengan wis kok di skip anu aku iki poso kudune ora oleh delok sing ngene-ngene batalake ganjarane poso. Monggo magrib ayo. Magrib nggih mboten pikantuk. Terus kula jenengan magrib niku sing pikantuk buka delok bojone dhewe dhewe sing halal. Terus puasa ini melatih kita menjaga pikiran. Pikiran sing piktor omes kertos piktor omes mboten ku pikiran kotor otak mesu lek disingkat piktor omes niki dilangi ora oleh ngelamun sing satu-satu lesan dijogo pandangan dijogo ibu-ibu ya pre ibu aja kok Ramadan nyentak bojone bojo kok disentaki terus ning gelis mati. Kula jenengan ditahan ke kuwi enten boten tok iki sing tok nyentaki bojone. Kudu napa, Pak? Ya ini lega kan, sing napa tenan napa mingkin. Monggo kula jenengan terus kula jenengan iki sak sae-sae ne ibadah Kanjeng Nabi dawuh khairukum li ahli
sak bagus-baguse umatku yaiku wong sing paling apik nang keluargane. Amin Allahumma. Amin. Kulo jenengan niku kadhang kadhang iki mboten jenengan kulo ngomongke kowe parahan. Yang iki sae-sae. Iki sing tak omongno iki tanggo kula omahe kidul rada ketat. 5 kilo saka parahan. Datang cowok kadang-kadang awak dewe niku senyum saja terhadap istri, terhadap suami, sumeh nang anak niku angel, guyon nang anak, guyon nang keluarga orang ini wong cemberut mawon koyo kanibo kering, kertas kanibo kering, rek kanibo kering niku iso lemes, iso luwes kedah disiram, nggih mboten. Aku lho jenenge opo? Tapi kok kamu bojone wong. Iku iso mesake sembuyang guru. Bojone dhewe kok bagian disetaki lho. Dan iki kita tata. Hubungan baik terhadap anak, hubungan baik terhadap keluarga, hubungan baik terhadap moros pak tiang sepak. Kula jenengan iki gadah tiang sepak teng donya niki tiga. Tiga itu sinten go siji man waladaka orang tuamu. Senajan yang sepah kula jenengan kok pun sumare pun sedo niku tetep wajib bekti. Bentuk bekti ini napa? Bendina didungakno, dikirimi Fatihah. Awak dhewe kok kadang niku coba ziarah wali songo mboten iku cok kerep. Tapi ziarah nang wong tuane dhewe kadang sampe lali karo patoke wong tuane. Kok iso lali ta Gus? Lah iku ora dicabuti rumput iso sampe julur-julur. Nggih mboten? Nggih. Lah iki kuwale-kuwale rumangsane Sunan Ampel seneng apa kok di ziarah. Awak dhewe iki kan Sunan Ampel ya diperumuti. Kok cok seneng nang Sunan Ampel e kerep tapi teng makam ibune bapake dhewe sampe lali karo patoke. Alhamdulillah amin. Terus kita kirimi Fatihah, benjungan dikirimi Yasin, tekotan kubure nggih diresiki. Atau senikmat-nikmati tiap sing sambung sumari ke dalam kubur niku diziarah. Senajan jenengan ziarah niku boten pati omuni napa-napa, jenengan namung napa ziarah lajeng napa nyebar kembang. Kalau nyebar kembang itu kita rasa kesunahan tuh. Kanjeng Rasul niku nanti suatu saat mireng enten tiang tengkuburan teng jero kubur niki. Niki disiksa kalian kula. Lajeng Kanjeng Nabi niku marani wong Kanjeng Nabi niku tengen napa? Kerungu banget. Jenengan nek teng kuburan mireng mboten enten suarane wong anu-anu disiksa ngoten niku. Lajeng dengan subuh adan subuh atang ngene. Pemane kok suarane ali kubur kula panjenengan kok boleh ditimbali Gusti Allah rupa ada kuping iki aja mudeng nggih bener nggih ana pengajian gali-gali nang horeg horeg sepikat nggih iki awak dhewe iki monggo atine niki sing lunak sing padhang yo kraya-kraya budalan masjid sak telu golek ganjarane ngaji. Iki ganjarane boten aku ngaji lho. Siji silaturahim. Napa mari kok jeneng kersa salaman-salaman salam. Kanjeng Nabi dawu, "Ida tasofa hal abdu ghufira bainal fusaha haini. Ida tasofa fa imra'ani Wufiro lauma nopo dua di sini. Sing terakhir niku pokoknya wong kok gelem salam salaman. Niku
sebelum dia berpisah dari temannya yang diajak salaman, dua-duanya ini dosa-dosa ini gugur. Kalau jenengan lah, gembel dosa atau gimana? Dosa ini kata nopo sedengan, nopo sekedip pak. Enten sih dosa ini sedengan. Sedangkan kalau jenengan ini sadar pilih dosa ini awak dewe ini kata dosa ini nang Allah ini kata dosa sakodo-podo menungso ini kata. Ini lho putus yang jenis kafarot, rupa kafarot ini ngerti ketemuan, nunggu bareng, ngaji bareng, lajeng salaman. Ini termasuk sakit gugur ini nopo dosa. Terus kalau jenengan saya mau, kalau jenengan menjelang Ramadan, kita ramaikan masjid. Bajoko kata terawih ini, masjid ini rame pendak terawih itu pas awal kaun akhir to. Ujung-ujungnya to, gimana? Awal kali ya, akhir. Terus Ramadan, sofit, masya Allah. Barang petang dino limang dino mengalami kemajuan. Kampung rok lari, kita lari pak. Sak lari imam, sak lari. Makmur rok lari dong. Sak lari imam, sak lari. Makmur ini kita tenggen pulau lho pak. Tenggen sindan. Tenggen pulau ini kita jamaah terawih namung roh lari sak lari imam sak lari namung iku tegen kula ku tegen sinten sami berarti nggih kula jenengan monggo kita hidup-hidupkan kegiatan masjid terawih tadarusi kita hidup-hidupkan remaja masjid nggih kita tarik anak kita alon-alon dipaksa ngaji menggoda hatian terus gimana? Untuk ini sopo sing api aku terus kalau jenengan ini mau kadang awak dewi ini mau kok merintah-merintah anak itu masjid ini awak dewi ya sibuk hatian iso ini merintah-merintah kok padahal anak-anak kita butuh contoh, tidak butuh perintah. Bila dicekel bareng, tuntun bareng jamaah ke masjid. Kata ibu-ibu misalnya ngongkon anak jamaah isya, ning ibu-ibu ge asik nonton sinetron. Kaya tegak-tegak tiap ini rawuh, sekundu ibu. Udah bicara kopi. Terus kulan jenengan monggo kita latih anak-anak kita seneng datang masjid. Kok ono sandale wong pengiran ilang di masjid. Iku alhamdulillah sing penting sandale wis tekan masjid. Ojo kok sandal iki sing sobone gampang sapa nang pasar. Sobo nanggone tempat-tempat sing ora ono ganjaran. Iki monggo pasar malam semangat ning masjid iki nggih perlu diurip. Kula jenengan kan masjid sing sae. Nggih mboten? Niki nggih dijaga diurip-urip sama-sama diurip-urip sama-sama. Mboten kabeh dusun, mboten kabeh desa diamani masjid sing kubae mas. Kubai nopo, mas maling-maling sepatu. Niki pinter karat, ulang gitu. Tapi kadang-kadang niku cok telus dodo. Duwe masjid sing sae makrom-makrom ning jamaah e melo. Niku wong lek wong Jawa niku lek